Om Dede Kalaloka Mas Patih ya Raja Dewa ya buta gedine sak alhamdulillah mari butane ditokke Mbak Aton arep nguyuh terus diampet gara-gara penasaran nonton aku abang arep nguyuh ditahan mbak ditokke adate jelas diweke karo sing nego iki aku selama ini akeh tak gawa iki iki dalan jambera sing gablek kejaba dalan yana gareng iya iki sesuk anggo ngruwak karo Pak Sudi iki sapi siji gawe wayang iki tukane 5 yuta nek kira-kira Pak Mudiono gelem 3 yuta tak tinggal nek ora tinggal guyon lho kaya dalan wingi ora iki guyon kok nek ewa dhewe tenanan alhamdulillah iki napa nggih iki nggo gatine dacak merak ya apik iki goreak ya apik iki ayo Soalnya ya tidak ada 200 mas ingin jalan al promosi yang aku ingin mayang neng gode Pak Sopo Mustafa kepayan Perkudara siji sak yuta karena tak colke ya mane-mane gandeng sing tuku tenanan ya gawanen sirku apa nggo bayar wayang ning Jawa tekan omah dijaluk bojoku nggo bayar ansang wis luput ya konangan wong wedok ya tambah nggo bayar arisan disetor arisan ya ora ngokop iki Ndih aku kocok di hadapan ora gelem minggat kok kene wah tak kokok Pak nggo slilit kowe hadapan Telu nilai aku ya cilup cilup tidak terus sih ciro lu ya cilup nah yuk Mbak Asih Ciro lu yuk Ciluba
bae sapa? Ada disuwoke. Cilu. Ba. Cilu. Ba. Cilu. Ba. Cilu. Ba. Cilu. Ba. Cilu. Ba. Cari Esua. Happy. Cilut ba. Ciro lu yuk. Cilu. Ba. Cilu. Ba. Lalu keturunan berapa lagi? Cilut ba. Batun. Ciro lu yuk. Cilu. Ba. Ora sang ombo-ombo tak dilebon ora-ora.